joget. Bujuku meteng telung bulan bendino ngiler jarene nyidam sajaluk ikut keturutan iki nyidam apa keluarga kurang mangan aku iki ngono perbuatanmu ora potongku cilik kok gawe lemu ora yo sampe iku kae wong turu ati wene kok kowe nasu ayo golek sing luwih ayu yang cantik banyak. Bapak Putri asik Tunggu ya Mbak Putri ya. Bapak Putri mana ya wis cah ayu dewe ya tangan tengah apa sing mbok kepengin gek tang tak turuti Sing tak pikirni sing Pak Putri janji kudu keturutan apa kuwi nduk aku pengen pentol ana andoke aku pengen pentol mas double andoke aku pengen pentol endang ana amine kowe pengen pentol ana andoke mas kowe pengen pentol pengen double andoke kowe pengen pentol andok ana amine masih Pak Putri ora joget Pak ora joget tenan malah putrane nangis lho sejan ayo Pak mau jenengan joget lho joget meneh bengi durung joget lho monggo Pak Gendut Pak Gendut bujuku meteng telung bulan pembedino ngiler jarene nyidam sakjane ikut keturutan iki ngidam apa kesempatan iki ngono perbuatan mas potongku cilik kok gawe lemu saben tak iku kae wong turu rati wae aja disotret to Mbak asik monggo Bu kan urung joget lho jenengan ya di bonus yang punya pentol ya mas yang punya pentol Pak Gendut gak joget lagi bener saya tak pikir saya loh ya wis cah ayu bojoku sing ayu dhewe ketang menengo apa sing mbok kepingine ketang tak turuti sing tak pingini sing kepo-kepo janji kudu keturutan apa kuwi nduk aku pengen motor aku pengen mobil tapi BKB aku pengen oma sak sertifikate kowe pengen mobil jaluk opak putri kowe pengen motor jaluk opak putri kowe pengen omah gedong jaluk opak putri mana duweni keplak putri kowe pengen pentol sing double andoke kowe pengen pentol andok ana amine ami Pak Putri mana Pak Putri oh mau sih kayaknya urung no ditangisi anak ayo nangis si anake iya mbok sisan sak bojone sing nangis